Loh, kok ora ngerti suara meong sih? Lah, lah, nggak tertarik jajal puter suara liane. Ane podo-podo guguke. Kok ora tertarik sih suara meong-meong? Loh, nek kene, nek HP iki lho. Kene lho, Cak. Dah, malah dikira nek njaba. Iki lho, Cah. Cah, iki lho, Mas Dian dolan. Iki lho. Loh. Itu ana gambare. Ana gambare. Ora nek. HP ta HP. Ya. Ya. Saya ngerti kepal tar. Kuloban. Campur tok. Hiro ora ngerti. Nengo Hiro ora ngerti blas. Loh. ngerti kok. Hiro ora ngerti. Nek HP ta apal ta? Astaga. Ya ampun apal ta. Hiro mah ora. Hiro mek mubeng ora medhek lho. Loh. Malah nyedek rayu-rayu. Malah Tah. Rungokno nek HP ka lho. Nyapo. Ben nyedek sik. Nyapo we. Ya. Nyapo we ikut apa to? Ora yo apa ya. Kawan. Kondanganmu mau apa? Wes ayo ke Madang yuk. Ayo berdoa yuk cepet selak malam aku selak arisan. Ayo. Ya Allah, Palta dan Hiro mau makan ya Allah. Berkailah makanan kami ya Allah. Semoga makanan ini menjadi berkah ya Allah. Semoga Palta dan Hiro sehat-sehat ya Allah. Semoga rezeki mengalir terus ya Allah. Ya Allah, terima kasih. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Alhamdulillah. Amin. Jebun. Mas Aben nek pinter ya rek, lek adik mangan ora tau gelem ganggu, ora tau nyedek. Nek ditunggoni terus.